Wis lapo iki. Iki lho lapo. Wis to wis jerne. Panas aku ngene iki. Panas lapo. Maju. Wangi. Yo. Saya enak mia. Sorry kan. Oh, saya. Stun. Halo sayang. Iya. Sebelah saya kita. Hah? Disusul. OTW sayang. Cek bro ya, bentar dulu. Wis lapo iki. Iki lho lapo. Wis to wis jerne. Panas aku ngene iki. Panas lapo lho nyampo. Mangsane gak regane kancane jomblo. Mangsamu iki apa jomblo? Padha. Sopo wonge atine sing ora lara. Kowe medhot tresno mergo wong liya. Apa salahku? Apa kurangku? Teko temen kowe ninggal aku. Maju. Serap, stun. Kena. Ayo. Oke mia iki lah. Mundur. Mundur. Yo. Ayo maju serap. Serap kena ibu. Mati. Kena. Santai. Halo sayang.